nobar di Masaran. Nanti rembulan malam. Ini lagunya lama sih Mas. Fahri Motor. Asik. Ayo Bu. Ayo Mas Tarti. Mas Ribo. Yuk spesial untuk keluarga besar Tegal. Perawan nampar wis kawin anak esakan pancen aku wis rondo Mas Aryo nanging aku sih bisa dimulak ngantek koyo goreng tempo sapi nang ganti mas anak limo beto apa wangi ange ora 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 melok gawe melok ngomong nemu rondo
Bok semen. Bok semen anak ini. Yo. Oh,
spesial kagem adikku lanang Mas Bombom. Ki langgi nandang lara ati loro. Ati siji kok bola-bali lara. Lah iya. Wis tak kandhani rasa seneng penyanyi yo ngeyel kok. Ngono yo mempeng. Ngeyel angel wesan. Eh niki nggih guru lho Mas. Guru. Guru. Kowe pengen ngerti. Ngene iki guru pondok lho Mas. Lah wong kuliah ra wis sudah kok guru. Iso ngetotke aku tak kei. Piye? Saweran nggih. Oke. Alah. Jajawali jajajna mina mujaini mujaina wujuna mujaina wujaja ajija. Kok jange lanang. Aja aji aju. Aja iji iju. Uji aja aju. Dawa menoni ini iki. Nek iki wis karine dhewe wae ya. Ngajari murid mbok yo. Sasawali sasasna mina musaini musina musuna usauna usasa asisa. Nah iki bagiane ya. Masa nganggo asu asu asu. Asa asi asu. Eh. Kowe iki tekan kono. Kowe guru edan. Kowe iki piye sih Mas? Ngajari murid kok masa asa asi. Bagian pasu. Aja aji aju, aja iji iju, uji aja aju. Ya, ya, iki kisa yo Mas. Sa, abata saja, sase. Oke. Sa sawali sa sas, nami namu saini musina musuna musauna. Susu mu karena karmu, masa musumu musumu. Ose, rumah lain. Yo yo yo. Asa asi. Su. Cicok. Mesti bagian asu terus ni. Udah ngono lho Mas. Iki makhor. Saya jadi aku ni. Asa asi munio ni. Eh? Asa asi. Asu. Eh? Tapi dibalik. Kosok manggon mungkin ni. Yo, kowe nang iso yo. Asa asi. Orang ngono. Kek kok ngarep sih. Lah yo. Ah, angel sing dawa iki. Sing apa sing mburi dhewe mul. Asa asi. Apek to Mas? Apek. Oh, maleni. Tek pas aku mau kok coba kene sik. Yo, yo, yo. Mesem iki ngakso yo Mas. Oke. Sa sa wali sa sa senaminal musaini musina musauna musuna musa asa asisa asa asi asu. Kergetan aku. Pas kowe mau baleni ning. Sing mburi dhewe wae. Ayo. Asa asi asu rene ngono rene tak kowe mau coba ni lah ngaji ngono ki pokoke pengku sing gak krungu opo piye to iki abatawi to abata sajawi to iya nah asa asi asu lapas to pas Mas ya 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 oh sik tak sinau sik asu oke mau ngono tak ini ya, balik ini. Keliru ya. Oke. Sasa wali sasa senami namusaini. Asu. Urung toh. Ah, rantang asu toh ini. Semut dewe wil. Yuk balik ini. Balik ini Mas. Oke. Iki selaan lo Mas. Rapopo maghrib dundur gak apa-apa lo nih. Eh saiki modelnya maghrib dundur lo nih. Lah ya. Adan dundur prapo. Iki sinau makhorijul. Heeh, sing penting aku kan tajwid apal to nek anu dadi pinter aku maca Quran iki karo kowe. Rungokno. Oke. Rungokno kupingmu iki lho. Nek kowe tak asu. Oke. Ayo ni.
Sa sa wali sa sa sunami na musa ini musina musuna sauna musa asa asisa asa asi as ala kesuwen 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 kok aku nek kesuwen ngono lah pas kowe mau asu ora ngono aku langsung asu ngono ya oke lah ala kapan nyanyine mas iki guru to mas okay. Iki cah pondok lho mas iya aku ngerti pondok Ranggon kowe remehne aku lho mas iya ngerti aku ngono ki aja melicihkan aku lho mas gak dek aku gak ngelecehne kowe kok mulane kowe tak openi dadi wong ki aja melicihkan lho mas iya mersake lagu mas lah tahu lah alu sih gimana sih ini anu to sing ibot malah nesu ketok lagune lho mas bocah gunung masyaallah anak wong anuwe kok ya dadakan kowe iki kaya jerles lho. Jerles ki apa? Aku karo kowe iki dikira tenanan. UN iki piye? Malah dolanan HP. Ngono ya ngerti. Malah aku gelem karo kowe. Makane kuwi mosok aku ya gelem karo dheke. Dheke mosok gelem karo asu. Ngono ya ngakoni ya. Ayo. Ayo ndang dibubarke jaya rasa campur sari. Sebukel MC ini Evani Ratnasari Garwani apa ame-ame belalang rata kuku siang rakan nasi kalau malam rata susu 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 perawan rasane rata ruan susu susu rodo rasane rodo aku rata solo bergoyang bersama dengan Evani.
yen aku bocah gunung ni nang papan gunungku ora susah ate nganggo juga spesial untuk dulur-dulur STK IPA Namas Bendol. Yamit kudasi, yamit kudasi. Apa? Alaragi mochi. Ini kita mau tuh emosi barang. Mochi. Ojo gawe kelokan
Layo. Suasana monggo para lenggah para tamu ingkang badhe dijogetan bersama dengan Jaya Rasa kawula sumanggahaken. Emosi
kon wong ayu wong wadon yen nganti kaya sing alon tak pikir ni kowe rasa kuwatir piye aku nyambut gawe kok wong ayu main jeki ora mikir bayi yang duri budal sembah nuwun.